Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhayo, Salam Rahayu. Salam panji, salum ugi salam kebajikan. Syekh wilasaning Gusti ingkang murubeng dumadi, mugi kersa ambirat sukretaning jagat satemah hanyipta, oboring jagat raya tumuli. Hanyunari wonten ing madya pada murih para kawula dasih sami wantuk maragining kautamen ingkang ginunggung raosing kamaradikan kajiwa lan sumanda dhateng dika para tamu lenggah sadaya. Ngarsanipun para pepundhen bini sepuh sesepuh aji sepuh ingkang tansah kawula sungkemi, para alim miwah para ulama, para pangarsaning agami ingkang sami wanganut dhateng kapitadosanipun sowang-sowang ingkang rinten tan nabiratri datan kendhat amarsudi miwah hamirit werdining mustaka suci ingkang tansah kawula taklimi ugi ingkang kawula tengga mengga ingkang dados dawuh pangandikanipun. Para pangemban pangembating praja satriyaning negari ingkang sami wicaksana ing budi adil pala marata ingkang pantes pinundi dening para kawula dasih ingkang hamastuti dhateng bebayaning kautamen. Baraya agung kadang besan sutresna ingkang linantaran kadang narabaka cundaka ingkang satuhu bagya mulya, para kadang pametri budaya adiluhung wujudipun campur sari jitu ingkang kula tresnani. Sumabaring ikral seprawa muga saged andayani dhateng panjenenganipun Bapa Wagiyanto sekalian nggenya piyambakipun katemben mengkugati wiwit tumapak hingga pungkas mugi tansah rahayu ingkang pinuju lestari ingkang tinampi. Kanthi wasing pangandikan wonten ing wanci kalenggan puniki panjenenganipun Bapa Prapta Suyat lumantar kadang narabaka cundaka ngaturaken putra pinanganten kakung sakselih ingkang apaparapun anak Mas Bagus Tri Joko Rahayu niating sedya kepareng badhe anjinatu krami dhateng atmaja putrinipun panjenenganipun Bapa Wagiyanto ingkang apaparapun Rara Ayu Wahyu Putri Ramawati. Mila lajeng kanthi lumadining putra pinanganten kakung kawula tampi kanthi matur gunging panuwun. Wanter panyuwun saking panjenenganipun Bapa Prapta Suyat tretemtu panjenenganipun Bapa Wagiyanto boten badhe kawratan ing mbok bilih ing samangke sampun dumugi titi wanci putra saksilih badhe kababar dumados ing sekarasa kembaran. Anamung mbok bilih tansah ndamel kuciwa dhateng panjenenganipun Bapa Prapta Suyat lumantar kula nyuwun gunging pangaksama. Injih awit saperangan sampun kalampah dene putra pinargya kekalih sampun nampi ijab kabul dhateng pernetaning agami tuwin negari. Ing kala wawenjang kirang langkung tabuh 8 mapan wonten ing kantor urusan agami Kecamatan Selo. Ndungkap ingkang kelajenganipun sak sampunipun purna pahaman ingkang dipun adani panjenenganipun Bapa Wagiyanto dumawah ing ari Sumo Jenar injih wonten ing dinten Senin Paing Surya kaping selangkung 2026 putra pinargya sarimbit kepareng badhe kaboyong wonten badhe wismanipun panjenenganipun Bapa Prapta Suyat. Kasinggihan panjenenganipun Bapa Wagiyanto namung sendika dawuh ing mbok bilih sampun dumugi titi wanci putra pinargya sarimbit badhe kalarapaken ugi badhe pun kanteni sedaya para sanak kadang mitra pitepangan pangombyong temanten putri. Kanthi piswananipun putra pinanganten kakung wonten ing wanci kalenggan puniki kadherekaken sedaya para kadang ruwang maliginipun saking keluarga ageng panjenenganipun Bapa Prapta Suyat. Panjenenganipun Bapa Wagiyanto tansah nampi matur gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan awit cih rawuh panjenengan boten damel cingak miwah boten damel kuciwa kepara damel suka bombong biwaraning penggalih. Anamung mbok bilih panjenenganipun Bapa Wagiyanto boten tangkap ping sasmita dhateng rawuhipun kadang pisan sutresna lumantar kula nyuwun gunging pangaksami. Lan ugi panjenenganipun Bapa Suyat Ibu Hartinah ngaturaken angsul-angsul jajan pasar minangka kagem ngrumaketaken genya kadangan tuwin bebesanan.
panjenenganipun Bapa Wagiyanto lumantar kula nampi gunging panuwun tanpa pepindhan mugi sak pengkerikuun tansah pikantuk piwales saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang jumbuh dhateng punapa ingkang sampun kaparingaken. Lan ugi kok bilih samangke sampun paripurna pahaman ingkang dipun adani pinanipun Bapa Wagiyanto. Kadang pisan Suresna lumantar kadang Narapaka Cundaka kepareng badhe madal pasilan kunduru dhateng Bali Wisma sowang-sowang tebih saking panundung ing kok bilih samangke sampun paripurna andika kepareng badhe lumengser panjenenganipun Bapa Wagiyanto namung nderek mangayu bagya mugi lampah panjenengan tan kenging pringga bayaning marga anamung mbok bilih sampun paripurna saderengipun paripurna panjenengan kasuwun pinarak lenggah anenggane ngantos dumugi paripurnaning paheman ing wedal mangke para pepundhen pilih sepuh sesepuh waraden dumateng para tamu lenggah ingkang winanto ing suka basuki mekaten ingkang saged kawula aturaken boten namung hambuk bilih kepara nyata dene atur kula tansah damel kuciwa dhateng dika para tamu lenggah sadaya karana ngenya kula pranata basa boten tumata injih awit saking cubruking pangertosan kula minangka panutuping atur kula umsikum wa nafsi kitabullah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sasana wanci kula konduraken dumateng kadang pangandaliwara matur nuwun. Wijang gamblang wijiling pangandikan datan wonten ingkang kacicir pangandikanipun panjenenganipun Bapa Wagiyanto kepareng kinarya gegunungan saha keluarga parikung panjenenganipun Bapa Wagiyanto adalah Ibu Siti Hanampi atur pasrahipun putra pinangan Dian Kakung dumateng panjenenganipun saestu ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pamindhan sagung para rampung kagem semawana putri mati ngaturcanipun anenggih pangging putra pinangan Dian Saribit wis dumugi wahyaning mangsa kala pangging putra pinangan Dian Saribit lir kadya cantaka kang munya mungging waring sesautan suwarane. Wis dumugi wahyaning mangsa kala dumawahing kodrat saking pangosing Gusti Kang Maha Kawasa nalika semana titahing jalu kang nampi wanudya ingkang sumedya netepi jejering agesang ngancik alaming madya sarta angleluri laksita harja nulat endah edining budaya luhung enggono putra pinangan yen putra wis jengkar saking panti Bali asri tumujul sasana mangge wis duka prati nggih lumaksana putra pinangan putri enggono petuk ing Pandulun catur netra ingkang limnambaran budila satkala wonten daya pangariba ingkang rumasuk ing sanubari. Datan Sarata putra pinangan Dian Saribit ya abalang gatal ingkang winastan gondang kasih kelawan gondang tutur. Punapa ta wujud gatal ingkang kinarya bebalangan mring pengantian Saribit pranyata gantal dumadi saking sedah kang liniting tinangsulan awi wenang kang awarna seta ingkang mengku werdi sinandi sedah pinilih kang matemu rasa senadyanto siji lumah kelawan korpe nanging yen ginigit nunggal rasane kalamun terus manunggal cipta rasa karsa miwah nalus penesti dadya jatuh kramane ngaturaken wilujeng rawuh Kang Mas iya diajeng kebaing raos kapang sajroning manah kula Kang Mas ngrantu rawuh panjenengan Kang Mas semono uga pun Kakang kapang banget marang sliramu Yayi kepengin banget sandingan marang sliramu Yayi nunin sing Kang Mas engkono ingkang Saribit ya amrepekipun nangatiga kang cinaket aning bokor kecana tinapa ing padha pecah saknalika Sung Pratandha
Putra pinangantian Sarimbit wis pecah tekate wis uwal saking pangglonteng tiyang sepuh bangkit mandireng pribadi. Daya-daya putra pinangantian Putri Amiji amparanipun ingkang kakung ingkang mengku pralambita angi cali saliring Sukerta lulus mulya manggih raharja. Paripurna putra pinangantian Putri Amiji amparanipun ingkang kakung daya-daya kajumenengaken dumateng putra pinangantian kakung. Wis kepareng jumeneng putra pinangantian putraning luhuri pasangan kepareng. Kepareng putra pinangantian Sarimbit sinegeban sindur dening Kang Rama dalah ibu. Putra pinangantian Sarimbit sinegeban slendang sindur bangun tulak saking sakataing pagendhu. Pore putra pinangantian Sarimbit tansah tinuntun wonten raing kautaman pinayungan budi rahayu. Kanthi lon-lonan kebaik pangati-ati putra pinangantian Sarimbit ingkang kardendong kabopong dumateng panjenenganipun Bapa Wagyanto dalah Ibu Siti ingkang kapratitesaken Ibu Pujangga Sumbaga Ibu Juru Ayu ingkang nyawiji manunggal sarengan Larasati Sanggarias penganten ingkang mijil saking ladan Kali Telon Gladak Sari. Kono putra pinangantian Sarimbit ingkang sampun keparengan sik setinggil. Wis dungkap prapti kaya lumangsana tumuju sasana panjangka mulya. Sasampunipun putra pinangantian Sarimbit ing samangke kalenggahaken sasana Badrayasa anenggih sasana Rinengga. Sineget uling gongso jitu campur sari. Sasampunipun putra pinangantian Sarimbit legakan dianggono raras kepareng lumadhining acara candhipun inggih khas Tungkara temanten ingkang kasunaken saking panjenenganipun
ingkang kinurmatan Al Muharramun Bopo Kiai Nurkolis. Dumateng panjenengan saestu kaudharaken sekar saking blenggahan tumuju sasana sabda wekdal sasana swasana kawula aturaken sumangga nuwun. Para rawuh sedaya ingkang sanget kala hormati, monggo kita dipun suwun ndongaaken pinanganten saribit panjenenganipun Mas Tri Joko Rahayu sekalian Mbak Wahyu Putri Rahmawati. Mugi-mugi anggenipun lelumban wonten ing madyaning bebrayan agung kalian Allah Subhanahu wa taala dipun paringi kalis ing rubeda nir ing sambikala. Dipun paringi tentrem donya ngantos dumugi akhiratipun, cekap ngantos dumugi akhiratipun, bingah donya ngantos dumugi akhiratipun, ugi wilujeng donya ngantos dumugi akhiratipun. Sa'ulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamda syakirin hamda na'imin hamda yu'afi ni'ama wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa azka wa 'azimi sultanik. Allahumma ja'al hada arusa wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah wa alif Mas Tri Joko Rahayu baina Mbak Wahyu Putri Rahmawati kama alafta baina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Yulaikha wa alif bainahuma kama alafta baina Sayyidina Muhammadin wa Sayyidatina Khadijatal Kubra. Allahumma barik lahuma fi rizqihima rizqan hasanan halalan thayyiban nafi'an mubarakan fi umurihima wa dinihima wa dunyahuma wa akhiratihima warzuqhuma dzurriatan shalihah mubarakah. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Akhiripun kirang langkungipun nyuwun ageng pangapunten kala akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Biar terawangan pindho kapapak obor sewu ing wanci dalu. Jenjem jroning kalbulir pindho siniram tirta yam-yam wayu swindu. Senadyan to sampun paripurna hastungkara ananging swanten lamat-lamat masih kaprungu dedel hanggayuh wiyadi sumusup hima himantaka pratandha katarima panyune mugi Gusti kang akarya bawana hanyempyokaken kanugrahan luhur tupraputra pinanganten sari bedalah bapa ibu ingkang mangkon bebesanan lumebering sagung para rawuh kakung Sumawana Putri. Dumateng panjenenganipun Al Muharramun Rama Kiai Nurkolis saestu ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pamindhan sagung para rawuh kakung Sumawana Putri panjenenganipun inggih sowanipun prikanca kadang-kadang Pramuladi Karang Taruna Lestari kepareng marak swanandegi kepareng Jawat Asta dumateng Bapak Ibu pamenggugati dalah putra pinanganten saribit sumangga kinarya hadiraken jagaripun kadang-kadang Pramuladi Karang Taruna Lestari
lumantar kanca-kanca jitu campur sari wonten satunggaling lagon menika Cinta Mulia sumangga kawula dherekaken kepareng panjenenganipun Bapak Ibu ingkang bangun bebesanan dalam putra pinanganten saribit kasuju meneng sumangga. Skenario Hangrin Sangi raipun kadang-kadang Pangrido Darmo Juruladi Karang Taruna Lestari lalu ingkang kepareng melelati dumateng sagung para rawuh kakung Sumawana Putri wetine acara salajengipun nggih upacara adat Widi Widono ingkang sampun sinengker wonten leladan dusun Ngadi Sepi Jrakah Sela Boyolali ingkang kapratitesaken Ibu Juru Ayu Ibu Juru Sembega ingkang nyawiji manunggal sakerengan sanggar rias penganten Larasati sumangga wekdal kawula aturaken sawentanipun dumugi paripurna samangke lan ugi kinarya Hangrin Sangi lumatine upacara adat Widi Widono sowanipun panjenenganipun Genduk Ayu Hartini Jitu Campur Sari Elvino Audio Rosit Multimedia syukur alhamdulillah dene dina iki awake dhewe pripun Mas? Awake dhewe sak kanca Jitu CS saged
nuhoni menapa kenging dados pamundhutipun Bapak Ibu pamengku gati lumantar sedulur lanang panjenenganipun Mas Benjo ya ta. Mas Benjo menika Master of Ceremony yang luar biasa lan ugi pambyawara asma ingkang sampun ngawiyat sumundha lakosa ya ta. Matur sembah nuwun Kang Mas ingkang dipun paringi dangan. Nah. Lho iya ta. Turun ya, Bos. Tak bos-bos sesuk tenan kaya sekono kuwi. Arep ndongake nganteni sik Prano. Nggih, Mas, menika Ya. ngaturaken wilujeng siang dumateng para lenggah ingkang kinurmatan. Ya. Wilujeng lelenggan kanthi ecolan skeca, sinambi midhangetaken para kanca jitu. Ugi mboten kata lumen dumateng tematen kekalih. Mugi dadosna keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Nah, Wis, ngono ngono wae. kuwi. Ayo cekak aos ngono kuwi kok ya. Nggih. Pecas panglipur rumantar kanca-kanca jitu campur sari. Makaten. Ya toh. Mongkok jroning ati bisa nyawiji karo campur sari sing luar biasa ya toh. YouTube wes pokoke ganteng. Nggih. Ya ta Kang Mas. Wes ngono kuwi. Ya, diaturke iki larasan apa Kang Mas? Derek panjenengan kapure bawa. Oh iya. Iki ngono nanjake kuwi. kok Temanggung. Ya. Black sweet. Elok barang. Jeh. Asri renggane gunung tirtaning palumbang pening sekar jinambangan mepak ikang sari-sari Yayah Taman Arga Soka Sukayaning putri mantili sithik wae nok sing kendhik dawa-dawa kena lali malah wirang ngene ya. Boten menapa Wes, menika Mardika kemawon. Monggo dawuhke ingkang Mardika. Nah. Ngaturaken wilujeng ingkang Pak Tumar wonten? Pak Lurah. Oh, wonten mriko? Oh, nggih. Menika dawuh langgam ireng manis. Oh nggih, mangga. Kesenengane Pak Pak sinten? Pak Slamet. Oh, menika Mriko? kesenenipun Bapak Slamet. Nggih. Wah, ireng manis, Ireng mangga. manis, nggih. Mbak Harti lumantar kanca-kanca jitu campur sari. Yen kelingan lelakonanku jamane nalikane pamulangan aku duwe kanca liya bagus lair
nganteni nak. Nggih. Apa sampean? Apa samang oleh rono maksudnya apa nganteni oleh kene? Ya mbok menawa sesuk dikon nyanyi rono. Oh iya, iya bebas nok. Warep bablas medun rono ya oleh, arep munggah rono ya oleh. Aku rono ya gur marani Mas Benjol ae wegah. Mas apa? Mas Benjol. Mas Penjol. Benjol Oh niku Mas lho. Benjol. Iki Mas niku lho. Benjo. Niku Mas Benjo. Oh. Nek mriko Mas Benjol. Mas Gimar. Gimar. Nah, endi to piyantune Mas Gimar endi lenggah endi? Niku wonten wingking. Mas Gimar Benjol lenggah pundi nika? Oh, nggih. Yes. Matur sembah nuwun. Nggih. Yes. Nika Bombong jeroning ati nok. Lah pripun? Lah tenan iki wis ketunggon para her-her ya to. Her apa? Senadyan to kene iki atiku dredeg ya to. Ya ati iki kene kok kene piye? Kok kono to? Sekawit atiku nang dhuwur kene. Sakpoe jejer sliramu mlorot tekan kene. Iya to. Ngerti ati apa nok? Ati apa Mas? Kuwi sing jenengane Nala Kukila ya to. Nala kuwi ati Kukila kuwi. Nah, kuwi. Sampeyan yang duwe Mas Benjo. Ora duwe. Gur Mas kasar dhewe sing duwe. Yo, bacot kan nak. Mangcalan pepi sahan dipaksa Cinta campur sari bro. Barometer campur sarinya Indonesia. El Nino Audio sajose. Roset Multimedia. Matur sembah nuwun setunggal gungan menika swanten berlian saking Panjenengan Artini tartamtu lumantar prikanca krida Buddha Dharma Jitu campur sari caos panglipur kunjuk atur sagung para pelenggah kakung Semawana Putri mugi ndadosaken suka bingaing penggalih lan ugi sagung para tanepu ingkang sampun kepang nampi tandha swagata tandha syukur
saking warga Baringkung Pamenggati ingkang arupi Boga Tirta dalah dedaharan alit sumangga kaseng rapi kanthi mardemati kesinambing larasasa aturan lumantar jitu campur sari. Lan iki gilir gumanti kepareng jumenipun Gendok Ayu Dian Deno jitu campur sari. Kang Mas Benjo. Oh nggih. Ngaturi kaweningan dumateng keluarga besan kasun derek foto sarengan keparinenggo gambaripun sarengan putra benangan Tien Sarembit matur suwun. Nah. Cih, derek sowan Pak Di. Iya nak. Cih, baru satu kali ini ketemu ya. Jumpa perdana. Jumpa Iya perdana. toh. Semoga besok dan seterusnya kita bisa berjumpa lagi. Amin. Ya kuwi ngono manut Kang Benjo nek upama oleh limperan karo Kang Benjo ngono ya Oh alhamdulillah. ngoten. Lah Loh, anu iya. kalau menika wau angsal limperan mergane napa to Pak De? Mergane Apa napa? perlu tak andharake? Iya toh. Loh, ngomong-ngomong ada apakah dengan Pak Benjo? Kuwi ora apa-apa no. Wis sing baku ngene iki senajan to bakso bulat ya Bakso toh. Tahu bulat. Tahu Kuwi bulat. Rezekine nyong. Once. Ngono kuwi ya. Nggih, mboten kata lumpen ngaturaken selamat menempuh hidup baru buat Mbak Manten sama Mas Manten. Iya. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Enggal pinaringan putra putri ingkang soleh lan solehah. Nah lak ngono. ya. Amin. Cih. Wes, dongane Widuwati kadang pangidung ki biasane cok manjur, Nggih, mergine mboten tau ndongakne awake dhewe. Ya ku ming siji ndongake awake dhewe ku sing cok Arang-arang. arang-arang. ya. Marake nenek awake dhewe wis pasrah leleh luweh. Wis monggo Monggo. sak kersane Gusti Kang Maha Kawasa sing kabadhe Anggih. murba, ya ta? Anggih. Lah ngono kuwi. Ngaten. Charles Panglipurna. Monggo, duwe. Wah, lagune apa engko ndek aku ra iso. Loh, tadi kan udah tak bisik-bisikin tetangga. Ya, yo nderek. Derekan Lumantar kalih. kanca-kanca jitu campur sari semengga. Derek kalian Pak Priyadi juga Abah. Abah Darmanto. Wanutya ayu utama ngambar arome kusuma mulat leng-leng branto agawi sengseme kala gambar arom tan kucimo katon pemanise sekar mekar lan atire nonce katon kinalong kakang tiane jagat katresna Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih hidup selain hatiku.
sumunar nyekseni tresno kang tuwu tan ana liya mung sira sayangku Aji Pangestu. Pade. Elnino Audio Citu Campur Sari Rosit Multimedia tan kuciwa katon pemanise segar mekar lan melatire nonce katon kinalong takkan dianeng jagat katresna Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku. Andai engkau tahu. rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tuku kan ana liya mung sira wong ayu Aji Pangestu. matur sembah nuwun Kang Mas Benjo Kan kuciwa katon memanisi sekar mekar lan melati rinonce katon ditelu dagan siane jagat katresna tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku andai engkau tahu rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tuhu tan ana liya mung sira sayangku tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku andai engkau tahu rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tuhu kan ana liya mung sira sayangku kan ana liya mung sira sayangku Anje matur sembah nuwun. Duh mama sami-sami gendho ayu Dian Deno ingkang sampun kepareng ngaturaken lagon menika wonten satunggaling lagon apa ki judule Puspita Nala menika kembanging ati kunjuk katur sagung para rawuh kakung Sumawana putri lan ugi tasih wonten wekdal atur panglipur kepareng jeneng jumenipun gendho ayu Cindy Rahma Jitu Campur Sari
Sugeng siang ugi gendok ayu Cindy. Nah, dangu mboten kepanggih. pirang sasi? Mak tahun-tahun. Wah iya ya nak. Nggih. Wes gumunku sliramu ki jeh cilik ning wis pinter golek duit ya nak. Ayo witekno ya butuh, Pak. Apa iya? Nggih. Beda karo Pak D ngono ya meso wong butuhe gedhe Lah ya kok toh. Pak Dek lho. Bot-bote ngabot Nggih. angsuran BRI tanggal sesuk urung cetha. Oh. Tujono ana tahu bulat Lah, ngono nggih, ya. alhamdulillah matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Nggih. Ya, langsung kena apa ndongake sik? Monggo. Oh, nggih. Lah wau sampun didongake. Wis bola-bali ya nak. Nggih. Kuwi langsung lagu wae Langsung nak. mawon, nggih. Kok ya. Kangening ati Pak Kasar. Kangening ati. Iya, diaturke. Kadung kula kangen kalian panjenengan. Heeh. Nggih, le dangu mboten kepanggih. Wis suwe ra ketemu ya nak ya. Awet. Awet apa? Tuwa gitu. Lah tenan, yo karung wis pini sepuh yo ngene iki kok ya. Nggih sinambi putra pinanganten saripit kepareng manjing wonten sasana busana lan ugi sarengan kanca-kanca jitu campur sari caos panglipur semangga. Aldino Audio. Roset Multimedia.
kaci kok beluk. Nah, iki. Napa, Pak? Wes sarengan kanca-kanca oyot pametrining budaya ya ta. Kanca-kanca jitu campur sari ya ta. Kaya dhewe iki pametri budaya, nek sing urip-urip budaya sing kagungan gati nak. Lho panjenenganipun Bapak Magianto adalah Ibu Siti ya ta. Wes piyantune Sembadana. Dina iki ngrawuhake tamu sing ora memper ya ta. Oke ra jamak. Kathah sanget Mongko kok ya nimbali campur sari jitu. Waras saka laladan Cepogo ya. Ingkang kapandhegani panjenenganipun ingkang ngasta kendhang. Oh sabeting kendhang panjenengan Mas Darmanto ya ta. Tenan piyantunipun ingkang semok. Wonten ugi juragane putri, Pak. Ya sapa kowe? Kowe panjenenganipun Mbak Hartini. Nah, Mbak Hartini ya ta. Bunda. Bunda. Mami ya ta. Dalam? Mami. Mami nggih. Jenengan nak mending mami. Mami. Lho papine kono, mamine kene ya ta. Nek jenengan napa? Kowe Pak D. Pak D. Iya. Nggih mboten Pak D ta. Papak tur gede. Oh nggih. Ngono kuwi kaya. Arep open ora Pak D? Simbah. Oh iya. Ya pancen wis tuwa ngono kok nek dadi mbahmu ki ya memper nang kene iki ya. Pun nggih. Mbahmu tak mburi sikno. Arep pipis. Nggih. Iya ora sidono. Wis entek nang dalan. Malah pun kecer. Lho karang wis tuwa ki wis oversize kok no. Barang metu ora krasa. Iya. Ayo. Neng opo sliramu Matur sembah nuwun Genduk Ayu Sindi Rahma ingkang sampun keparengaken ngeraken lagon kunjuk katur sagung para pilenggah kakung semawana putri lan ugi sinambi ngrantu rawuhipun putra pinanganten Sarimbit saestu sang pinargiya ingkang katemben menika gantos busana. Mbak pilih sampun rawuh ing samangke lumpat dening acara kalajengaken menika tasih wonten atur langkung mantar jitu CS pareng jumenipun Genduk Ayu Hartini semoga kasuwun jumeneng yoca. Ya nak, wis pokoke kebaik dedonga tansah pinaringan sehat, ya ta semangat tun bermanfaat. Nah, lak Cicingkas. Apa? Waras. Lah iya, ngono kuwi sehat bagas waras kuwi kudu nak. Wedene rejeki nderek paringi Gusti Kang Maha Kawasa, ya ta. Ya arep diaturke apa? Sik. Pak Slamet. Saniki napa mengke, Pak? Jenengan nyuwun lagu napa, Pak? Mbak pilih kepareng nyawiji monggo Bapak. Nggih. Kepareng paring dono semanten monggo. Niki kula ajeng nyedaki Pak Lurah wedhos, Mas. Ah kok wedhos? Mas saking wedine iki lho. Oh alah wedi dadi wedhos iya to. Ajrih ajros iya to. Aku tak hormat wae karo Pak Lurah. Mengke Pak Lurah jatahe sing nom-nom kok. Lho ngono. Penyanyi Apa sampeyan wis tuwa wong ya iceh nom kaya ngono kaya. Aku enom. Loh, Alhamdulillah. Kok malah trimo ngono ki apa? Kasam nggih. Apa kowe? Pripun Bapak? Lah pripun ta? Kula matur nuwun sanget Mas Kasan. Dos pundi Bapak? Kula niku wingi awan dibalekke rembug karo Mas Memet. Nangke. Wah kaget kula. Delal alhamdulillah sak menika saged lancar pikantuk Mas Kasan
sing piyambakipun ya ora kalah karo Mas Walah, Memet. gue mboten ngoten niku. Niki live streaming lho, Pak. Mila Ya. lajeng mugi-mugi niki Mas Memet ten Trogolele ya. Nggih, wonten Trogolele mirsani. mriku. Kersanipun mangke saged mangertos, oh gantiku luwih apik kersanipun Wah, ngoten. ngoten niku. Ngaten Mas Kasar. Nggih. Kula mbayangke kala wingi, wah Mas Kasar. Kula nalika panjenengan main wonten panggenanipun Mas Memet kala rumiyin Oh, nggih. kok jebul Kasar ming jenenge. Ning jebul atine alus. Walah. Bahasane runtut. Alhamdulillah. Waduh, Matur suwun. Jenengan ampun ngoten niku to, Pak. Dadi Kersa boten sekira, berkahi boten kalian sekeca kula. putu kula Kang Mas Nggih. Kasar. Oh, putu panjenengan. Nggih. Wah, sugeng riyadi. Nggih. Ya, Nggih, matur suwun sanget. Nggih. Pangalem gono. Wah, engko dadi aku bali saka kene surjan sesak, blangkon sesak nganyarke blangkon liya. Mbok menawi dipun keparengaken Nggih. mangke kula nyuwun penjenengan Mbak Artini nggih monggo, Mas Kasar nggih monggo. Nggih. Nyuwun bawa dandang gula banjet mangke bab samukawisipun mangke nyuwun kalian Bobo Tumar. Ya. Ah. Namung mangke bawanipun dandang gula banjet. Pripun dipun paringi nganu contonipun pripun to? Biasanipun menawi kula ingkang nyekar nika sok serak-serak dugi. Nun, pripun cobi? Sepindah mawon nggih. Nggih. Lamun arsa Barang meneh nok. Wah. niki neme diwalik barang. Oh nggih. Kersanipun sing nyaron niku nggih kanca ketoprak Mas Kasar. Oh nggih ngaten nggih. Antuk jatuh krami iki sing nomor loro geduren Mbak Artini. Oh mriki. Bacutno. Pas semonten niku Mas. Sepira Mas? Lamun arsa hantuk jatuh akrami Mangke kinten-kinten dawah napa, Pak? Kondere pelok barang meleh. Iki lho. Ayo arep dandang arep jenang kula apa arep dadi ati. Ya tau. Pak Tumar, mangke dawah napa Ngoten. Pak Tumar? Nah. Niki uga ramene panjenengan lho Pak Tumar. Ngoten niku nggih Pak nggih. Siap. Nggih. Ben prayitna ing pamilih ira operno Nika dawah aja waton nah aja wadon-wadon apa aja waton? ayo arep aja waton wadon wae apa arep Wadon. aja waton Wadon. nah Aja waton waton. Aja anek ora milik wong ayu njur sing kepiye ya ya nek iso nek upama piyai kakung ya milih wong ayu ya sing sugih ya ta piyai putri ya milih sing ganteng ya sing duwe pajero Pajero sampean ngerti pajero ki apa? apa Panas njaba jero. lah Kaya Mas Benjo ngono kae ya pajero. tenan kok sing duwe panas jopo jero ki saiki muni solar dek larang ngono ki iso pajero ora mlaku-mlaku lho ya Nah iya. tenan gak ya
kaping pindho milik wong bagus kaping telu derajat pangkatiku bisa larung kenok neh apa kene Mriku mawon. Aku sirku Mas Benjor tak tari. ya Engko nak gulune kumat lak. Jane lara apa ngono lho. Lara swara. Keneng sambang sarawungan kabeh alute awicara kang manis manis marmanik den prak ayitno kirang langkung ngoten nggih Bapak mbok pilih wonten lepatipun nyuwun pangapunten Menika yes. bawanipun sampun lho Pak Tumat. Aku gur ngabarke lho. Aku gur Nggih. ngabarke nih Mas. Panjenengan Bapak Pangarso Projo ingkang Nggih. ngasta busane ngadil wonten ladan Desa Jetak ngoten nggih Bapak. Bapak Lurah ingkang pundi? Menika? Ingkang menika weh janto. Sungkem bektos kunjuk katur Bapak. Nggih. Weh, janto. Ah, ampun repot-repot ngonten menika to. Wah, kok jur Makanya kula jujuli. jur diitungke kabeh. Dalem? Ken Oh, mantumu. nggih, ngoten. Nah, Tresno sejati. semoga. Menika Jawa Langgam manut wingking riyin, mengke langsung tresno sejati nggih Pak nggih. Nggih, matur Ya. sembah nuwun. Matur sembah nuwun Bapak, mugi tansah binerkan dening Gusti Kang Maha Kawasa, seger Langsung warasan, panjang yuswa, Depok, Mas. sukses sambudayanipun. Nah. Jawa Kelinci Ucul langsung Ya. seragenan. Iya Kok ngene ya Mas? Ki sing jenengane Tuga. Ngene iki. Apa kuwi tuga? Metu sego. Metu sego. Mawis tudang, ya to? Tudang iki Metu wedang. metu wedang. Mengko nang wedok nggawa jeruk Tujer. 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 Nggih, Hei, ayo nak. sing kaya ngapa wayatane kalakan satrine malah banget tresno
karang jitu campur sari kowe Piye? kadang-kadang wiyagane jeh nom-noman kabeh. Iki ki nom Nom-noman yo ta? biyen. Ha iya. Lah iya. Biyen. Umure gek 17 tahun. 17 Punjul. punjul. Kewalik ya, Mas. Iya. Ya, Mas. Ayo. Hati-hati nggih. Rino wangi dadi aku berasa halus seputih saat mati mama pondero Kimchi Lucul. Campur sari jitu ki apa-apa digarap ya to no. Digarap. Lagu lawas garap. Lagu anyar garap. Bojone tanggane Ora digarap. ora ngono ya. Lho tenan sing jenengane ki lagu sing dimendre iki ngene iki. Di medley. Ha iya bener kowe. Kok mendre. Berarti nek mendre kliru. mendre yo kliru. Wah jadi tiru. Nah, ya. sis yo. Ayo diterusake no. Aja. Nggih, matur suwun menika setunggal gungan wonten Dadi-adi, menika kalajengataken menika wonten Kimchi Lucul.